jadi saya juga kau iki to. Iki lho. Sajaan pun. Thank you.
Thank you.
Yeah!
Jebul kulitmu durung kandel, jebul kowe durung jaduk.
Kok kubadi? Wis. Aku ora butuh catur karo dapurmu. Aku ora butuh ngomong karo dapurmu. Nek wani-wani ya kowe. Mongso bodhoe ora penak gemar. Aku tak nyangguri. Karyo Basuki ya, wis mongso bodho. Mas Mbak. Apa? Awake dhewe wis bisa mateni panci ketawang. Nah. Iki barating bedah. Projo Bontorojo Darmu. Iki kudu bisa mboyong putri. Apa ora ngerti? Yen to garwaning panci ketawa. Golek irandane panci ketawa. Wis sulis. Ayo putaman. Kersane Sang Prabu Jayanegara ya kok gemet nganake upacara serada mitenah marang kawula cilik satemah aku mbare kok mung kemane diajeng Kang Mas Adipati prajurit Dharma Putra Rabayah lan Rakembar kenungko marang patukun kakang ya merga kautus dening Prabu Jayanegara satemah aku dilenoh ya. Menawi ngaten iki kang tumindak senopati kekali. Rambah nyara ra kembar kang Mas. Ya sih. Ki menapa piyambakipun ngatini piyambak. Menapa boten wonten pangenteng nyenten kating resotan. Bojoku wong ayu wong tino deblek ayune tiba sedeng. Kang Mas Adipati. Kanggo pamit aku munggah ora alam kasuwargan sayang. Aku njaluk sang wambung ya diajeng. Kang Mas, kowe yen ora gelem tambung sayang, nganti sesuk jam 7 aku mok mati. Ketopra radar ya lah. Kang Mas Adipati, kula karo penjenengan. Aku ora tega diajeng. Bojoku sing menter-menter. Susune mongkok. Aku ora rilo yen kowe dipek bojo wong liya, sayang. Mak. Yes. Aku ora kuat doa awakku ya. Monggo wonten pati usatnya Kang Mas. Ning aku njaluk sangune uripku, mung aku se urip durung mati ya. Nggih. Wong betina diambung pon mangkit lan Mas, lo karo-karo ane kok ngaten yaki. Aku matur wong yai. Yen ora ana lakon nerat lakon aku ngambung kuwi ya. Kang Mas.
kowe sing mateni garwaku. Kowe ngatiri dhewe. Apa kaya ngono? Pranatan oning praja. Mojo bae. Kulane papan iki sumikira saka papan iki. Nyali ha saka papan kene iki. Arum segar. Ana apa rapenya? Kowe iki wong wadon, eh? Wong wadon. Wong bojomu wae sing gagah pitekso. Ora kuwowo tanding karo aku. Lho kowe kok malah ngongkon lunga aku? Yen aku wong wadon. Ana apa? Bener. Wong wadon ibarate swarga nunut neraka ora katut. Ning yen ana kedadean kaya ngene, sapa sing ngilok? Bojoku mati saka tanganku kabeh. Yo kene kowe mentolo. Gawe ra. Apa ora kembar? Jalaran aku mentolo mateni kelawan bojomu. Mergo bojomu wis kumawani balela saka negara Majapahit. Wis wani mancai marang dawuh pangadikaning ratu ing Majapahit Sinun Prabu Jayanegara. Mula rening saiki bojomu Panji Ketawang wis tumeka pati. Sing wis mati ben mati. Terus prayogane pikiran bae sing isih urip. Karepmu. Lah meneh kowe gila patine bojomu. Yo kene ora. Kelangan dong digolek. Apa meneh? Kelangan bojo. Raban. Aja kok glani patine bojomu. Gantine oke. Eh? Tegese gantine aku. Lho, wong lanang iki ora mung Panji Ketawang dhewe. Aku kalebu wong lanang. Terus karepmu piye jane iki jane lho? Upamane nganti kelakon kowe dadi rondo iki sing jalari aku. Lho aku wajib aku gelem dadi gantine Panji Ketawang. Eh, aja waton dong ngocok. Saiki pilihan siji antaraning loro. Ora kembar apa ora banyak. Pilih kabeh ya ora apa. Iki padha baguse. Rumangsamu aku mbok anggap bancaan. Terus kowe padha manggon dhewe-dhewe. Eh, senajan kaya ngopo aku bajeng kana. Kowe ngali yo aja ganggu. Wis nggih kapitunanku. Wong wedok kok sing ngene ngene. Aja demen. Aku nak ana wong sing ngopo ngene. Kowe gelem manut tak pek bojo. Aku ora ndek bojo kowe ora patut. Nek perlu wayuh wong lanang urut apa. Yen ora gelem lawan ra kembar ra banyak aku go sanggup. Mergo aku nyawang kowe. Iki saka maksud kuat. Waduh mateni wong iki. Ing jagat kaya-kaya ora ana wong ayu kejaba kowe arep. Kowe aja ngalem bodho. Apa yen iki wis ngalem bodho karo aku? Lumah atiku. Aku bisa seneng karo kowe. Tak kandhani. Jagat ora sabodho. Wong wadon ora ngerti aku. Wong wadon kan kelangan sing prawan. Sing penak iki golek rondo kaya kowe iki sing wis bisa nglatihne wong lanang. Saya aku seneng. Apa ngakon? Aku iki kowe kuwi nganti ajeng-ajeng pasti bojoku iki ora. Nganti jam 8 waktu. Aku ora bakal bisa nglatih karo kowe ra banyar kembang. Wong wadon kok aja sombong. Wong wadon iki iya aja sombong. Ajur, ajur. Hehehe, iya, iya. Tumeh rondo terbuku bancaan rumah sana. Mulane, mulane tekenya jaya asiro. Rumah sana yang kaya ngalem gue nabu seneng. Aku bisa mulai terkitri setak karku wirak. Sampai kagak lu sembangin, minum kopi.
kian tinabuan pun gadrung lampuwi. Sidik weweran diwelas nih. Terus kan? Apa rapanya? Kue gelem ya tak prakosa. Ora gelem ya tak prakosa. Rungokno kupingmu. Lek ki mripatmu. Piye? Aku ora wong wadon sing gampang kepelut karo pepasing donya kalebu kowe, kowe-kowe kabeh iki. Wong lanang sing sam ora tak. Kowe arep bongo piye? Kowe arep bongo piye? Nek tanganmu tak taleni. Aduh mati. Tanganmu tak cancang ki wong tengen. Sikilmu tak cancang ki wong tengen. Arep bongo piye? Arep putih piye? Mulo. Luwe prayoga gelem. Senajan ora gelem tak apik bojo ra apa-apa. Ning aku rene ono ora ketan sedhi lugrai. Romansamu iki barang bancakan. Terus enakmu tembungmu. Gelem ora? Ora sedhi. Gelem ora?
jagungane lima. Mohon maaf jika sengaja. Sudah lima kok satu lagi. Tak sengaja kok dimaini. Hei. Walah ya Allah Gusti nduk. Gini tayu. Panjake ono sing ngantuk. Alah yo yo. Perkara rung didumi mam kok terus ngantuk. Wah, nek ngarep dhewe ngono ku tukang syuting gladah, ngono diinterno. Ah ya Allah Gusti. Dipasno yo. Iya dipasno yo, Nduk. Ngepasno iki lho ledek sing ayu-ayu dipasno kok iso. Iya oke terima kasih matur suwun. Karena panjenenganipun Bapak Margi sak keluarga ya Nduk ya. Iya yuk. Bapak Margi saha Ibu Mariyati. Alhamdulillah. Wah, ketoprak kok sedina sewengi geger ngene ya Nduk. Ngene iki lho Nduk aku seneng Nduk. Seneng piye ta Yu? Seneng Nduk sing pinarak iki sing ning ngarep kabeh piyayi sepuh-sepuh. Sing tak senengi yayaiku ngene iki lho Nduk wong tuwa-tuwa walah seneng atiku anggir tunggoni karo yayaiku ya Nduk ya. Heeh ayo. Iya, Mbak ngantene iki nek ndi Nduk ya karo Mas nganten ya Nduk. Menawa lagi buka-buka kayu. Buka-buka apa iki aja ngawur kok iso. Tenang yaine, wong yaine tamu aja semene aki kok buka-buka iki buka-buka apa? Iku buka-buka kado ngono lho yo. Buka-buka kado gegete wong iki yo buka tenan. Ya Allah Gusti kok garingan ana isine. Lumayan, Nduk. Saka ndi mau, Nduk? Kok Mas sing kok Mas sing ngemburi ya, terima kasih. Nyuwun gendeng utawi lagu. Kalulut. Setia tuhu warung pojok katon asri nganjuk. Walah lagune iki piye le Mas? Mas kok ora mudeng kabeh. Lagu ya, apa kuwi yo? Eh, lagu apa kuwi? Mbah warung pojok katon asri nganjuk. Kalulut iki lagu anyar iki mesti. Sampeyan ngerti apa ora ta yo? Sampeyan ngerti? Blas. Kowe ngerti, Nduk? Aha, padha ayu. Lah alah iki dapurmu koyo sorti ngono kok. Lah yo aku lah yo ora ngerti kok yo. Kalulut setia tuhu warung pojok katon asri nganjuk. Ngamen dan reok Ponorogo. Iya, terima kasih. 20.000 iki engko kudu dituruti. Ya oke sayang. Heeh, yo. Tak nari karo bapak-bapakku sik, Nduk. Oke. Ya Allah tukang kendang kulit lah opo kok langkok sono iku. Ah yo yo. Get-geti wong ae. Iya sugeng dalu bapak-bapakku ngersake lagu nopo Pak e? Campur sarinan nopo dangdutan Pak. Oh ya Allah Gusti. Apa? Iso mbak-mbak terus ae. Ning jero mbok tutno ning kene mbok tutno ae. Sing ndi padha sing iki. Iki sorti disenengi Tuan Prabu kok mau kowe. Pak e, walah yai ku ngersake nopo Mbah Yai lagune campur sarinan nopo dangdutan. campur sarinan sing penak sing gayeng nggih. Eh, dalem Mbah. Nyidam sari nggih, nyidam sari ya, oke. Permintaan pamundutane nyidam sari ya Nek. Ayo. Semoga Kang Mas. Nah, sik. Yo ben isik perkutute ben iso manggung. Dalem. Walah nganggo bawa. Saya nek ngono kanggo kenang-kenangan ya iku sapa sing pinter nyanyi. Ning aja Kang Sutik lho yo. Nek Kang Sutik malah cilaka. Ya, ya iku ingkang pundi ingkang saged bawa kula tak aku tak trimo medon-medon lah wis ah. Nek dalem panjenengan. Lho ya Allah Gusti, heh nyidam sari jadi bawani. Lho ngono kok blas lah ye kok garingan ye. Ya Allah Gusti lah yo yo. Ngene iki sing bayari Pak Margi menika. Masya Allah Gusti, ya Allah gini, Gusti. Tayu gini. Brengose leh Nduk. Brengose gini Tayu. Mosok Pak Margi kok brengose kok kuandeli ngono, Cak. Niku leres Pak Margi napa mboten, Bu? Aku soalnya sedina rawani ngetok aku kok iso. Gini kok ora Pak Margi, Bu, nggih, leres. Heeh, leres. Ora ngono kok iso. Lah, ya iku senengane ngono kok e. Bodoni ya. Iya, dibawani dipalarno. Ya, oke, okay. Semoga. Jajal iki anak wedo sing anyang-anyangan kepengin bawa. Dek nganane mulo ora keturutan Mas ya. Oke. Okay. Iya, oke, okay. Semoga. Yuk. Duh, wong bagus. Semono ndok ya. Oke. Okay. Leres Mbak Kakung. Ah ya Allah Gusti, Gusti. Ya iku dek saurane apik, Nduk. Eh, meteng kok polahe ngono, meteng-meteng lah ije kuat goyang kok iki. Ayo njaluk pirang dino nek ngene iki. Eh, mulai sik kuat nandingi ngono kuwi to, Yu. Oh, adek tua-tua lah niku ketok cakrak kok, Nduk. Nah, yuk.
Mbak Surti nyanyi. Semoga maju Mbak Surti. Enggak tambah ikan dilekake yo. Duh wong paku. Mama.
yuk. Umbel kok kudu nyeblok ae leh yo yo. Ngene iki nek ora pamundutan saka piyayaiku ngono wis ora ketang piye diaturi nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Yaiku lek pringas, pringes aku ngene iki lho seneng nduk. Wih, karo udut jedal-jedil ngono ku ayem e. Tambah yuswa nggih Mbah Yai nggih. Alhamdulillah. Ih, kowe iki apel apa? Nalikane roh ing dalu atiku jam sari ketabrak truk teleler yang ini gitu apa kok yuk? Apa yang dungokno yang dungokno kupingnya kebak laran ya tapi yang ngancen kena flu kok yuk tidak apa-apa ya dong ini ki awak rasanya adem panas ini orang bangkunya ini dulur kula nang hari guys ndok ndok tarik wangi ini meteng semennya gede nih kok yuk dikon mangkat nyambut gawe lehar har banget ngantene ini mbak Endang barang ndak ning di ndok ndok mosok dadi nganten kok ndelik ae cah-cah. Ning jero menawa yo. Eh ning jero lah apa. Mosok ya ini kok wis ngejak muleh. Ning ngantene iki anu lho Nduk. Kene yo. Esuk mbene nek dadi nganten yo milih pek nggo kaya Mbak Endang karo Mas Hari ngene iki Nduk. Oh berarti iki dipek tangga dhewe ya iya dipek tanggane dhewe. Wong etanan tok kulonan iki menawa Mas Hari ndek kok kulino ngluyur ning gone etanan. Menawa anggere Mbak Endang adus dinceng. Kok ngono ta yo. Ora apa-apa nek atus rangkepan kok. Ya rene to. Ayo iki mau nyedam sari spesial kagem bapak-bapakku ya Nduk ya. Ayo. Oke sayang, yuk diaturi apa lagi? Iku permintaan akeh ya Nduk ya. Wah, permintaane kuwi aku ora ngerti kok yo. ABG tua. Ono pengamen setia tuhu. Aku kang se
setia. Ya awalnya dono. Jalu aneh kok Arno ayo ndak ya. Ayo kateri apa sayang si Mina ya dak ya. Abe gitu ayo. Walah. Abe gitu wah. Pengen dadi abe ke ha kok pame iki lek ngilose lho ndok ndok. Kene aku ngilo bedino ngono kok ayo. Kok sorti ngono kok jalu aneh kok abe iki. Ora masalah aku potonganku kaya sorti iki ra masalah kok yu. Piye? Sepenting potongane sampe malah kaya Malena. Ora ono Malena kok ngene. Amira, ning Amira lagi meteng. Iya, oke sayang. Abe ki tuwa apa campur sarinan, Mbah Kakung dos pundi? Dangdutan napa campur sarinan malih, Mbah Kong? Campur sarineh. Oh, pamundutane iki campur sarinan dhisik sing tuwa-tuwa dituruti. Ayo. Diaturi apa sing penak ndok sing gayeng ndok ya. Oke, diaturi. Napa Mbah Kong? Ayo, bapakku iki. Ayo njaluki neh. Lah ya Allah Gusti, iki piye le Pak? Pak kok anakmu kok dadi ngene iki. Napa Pak lagune wis manut karo dulur-dulurku karo pak-pakku pokoknya ndok ya. Lagune napa? Manut pokoknya campur sarinan sing kepenak. Yo. Ibu-ibuku kok demeneng ae lah yo yo. Iki dak doleh apa? Ya ndak rene ndak. Ayo. Ya diaturi campur sarinan apa sing. Diaturi sedudo ayo. Lencer ning sedudo Mas. Ya. Oke. Ayo langsung ditancap monggo. Janji prasetyo
Tak kandeng tanganmu, tak elus rambut.
Sapi Brahma mau nindi, buntutnya coplok. Iya, ayo langsung aja kembali digoyang lagi, kembali diputer, langsung dipanggil dulu bareng satu artis Wahyu Manggala. Ayo tak panggilin jeng Elisa Olivia. Iya, maju ke depan. Nah, iki yo seger iki. Alah kok bengak-bengok ae le, cong-cong wis meneng ae engko nek mbok ebar tak mi engko kok. Ning kono ae ya. Leni. Iya sayang. Mbak, kok mesam-mesem. Loh yo, lah kok iya yo, Nduk. Ayo, Nduk. Malah ngene matene wong tenan nih. Wah, iki baduke ndak panas sithik-sithik, Mas. Mas. Wah, ya Allah, kakean setrum iki menawa. Nduk. Iya, Mbak. Sombongan. Tak tereni mok mringas-mringes tok. Alah, penyanyi ado-ado kok malah tekan kene guyang-guyu bloko. Ya, diatur ya pesimina, yuk. Padha bangi. Ya. Ya, diaturi apa sih yang? Loh ya, malah bar matek ngomong ya pak, pak tambah no pak. Ini kini ada dukun yang nambah ini stres sisa utara pak. Apa sayang? Ojo kukur-kukur itu mami. Tidak akan nunggu, ya Allah. Ketinti jalan dulu, dulu. Ya Allah, menang ini. Oh, ini kok iso, ya Allah Gusti. Jalan tanganem dok. Gede ini pinjal ini menawa. Ledek kok ngene pinjale aki. Roh pinjal ta ora umo beras. Iki menawa ning omah kulino ulet-ulet beras menawa. Panen. Panen koyo iso ning sawah ae. Ayo ndak diaturi apa sih yang? Jak ngamen ae, Mbak. Jak ngamen. Ngamen iki nek ana kan sutek yo gathok ramene mbok. Kang sutek iki mono maten ora ana ngetok mbok gene yo iki kok. Sawan mau ngetok ta ora tisurti. Weh, ora ana Pak Pam sutek karo rang eta sing nyawer 40 mang sapa? Alah ora-ora, kowe engko nek digubecek iki. Ayo rene langsung ditancap sa tembang ngamen yuk, monggo Mas. Yo krupuke selehno sik yo. Ayo lo ngamen-ngamen. Mulai ayo monggo Mas, langsung ditancap sa tembang ngamen bersama jeng Eli. Hey.
berapa? Set, lebulan nang.